Paswakan Busana Sutra Maneka Warna. Sepa Puspita Udana Wiyang Pantri Kang Sarwa Rupa. Sananya sumirat Caritane kang ringkit purwa purwanira jarma melulang dinata jinurek sinungging rinega jalma jamane para wali nyulah kularing agama gemaning budi luhur kelir kinelar pindane jagat kelare warabuti kang mengkusu rasa suci tegese jagat Andar bini siman suci mboten kelipetan mring dedosan Pisana dosa Ya mung saka pokale manungsa blencung gambaring pemadhang srengenge kalawan rembulan Ketepung minangka bumi gedhoka perak minangka gregetging jejantung gending kalawan tembang Minangka gegambaran ing bungah kalawan susah Dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang Wayang pralambita Wewayangan ing gesang sarta gegambaran ing pakarti Nggih menika pakarti awon miwah pakarti ing sae Kang kula singkira ing Pak Gusti Nulado Kinaryo kanggo sanguning urip jalaran Sopo kang disuling kono wahyune bakal sirna Sirnane wayang esuk digugut mancing jroning kotak Tanpa beda kaya sirnane menungsa mung bedane Yen wayang mancing kotak sesuk kena dinggo meneh nanging Yen menungsa mancing jroning kotak yen dinggono Pikantuk pengadilan suci Kau kang kaoso jagat wiku ngunduh mring wing pakarti
tetelok sanging dunyo tanono bareng langgeng mesti bakale sirno panorana dadi ana sawisana muli mring asal ora ana ing kono menungso kudu ngerti sejatine dunyo bondo jerajat pangkat tan wonten ing ngaji apa ing ngaji yo mung njoba maling ing saleh sarta dipakati luhur kang migunani tumrap bebrayan agung sinegekang mringkawi pun dijenggeng kae kuwi dosa purwa eka marang sawiji adili widosa 10 purwa kawitan tetang jauh tinggi kasung aneka koso kasung wing berarti kata ingin sambil anggo noraras datang gati klaring rojo ngastino yang negara gajau yo liman benawi negara ingin panjang punjung pasir kir gemah dari palo jinawi toto karto turaharjo panjang dawa capani punjung luhur kami bawani pasir samudra ukir gunung mangiwake benawi hameng raken arga nengenaken pasabinan ngayunaken bandara nageng lo tulus kang saruti nandur jinawi mira kang saruti numbas toto pagering negari sarto kemajenganing para kawula dasih datan mujiwani menggeng warga kadang sentono punggaring rojo mantri bupati lurah begel sandani sambil kontap kota mani wijang sono lima tingkah bro hamu didoyo muri rahar janing rojo mandaping kau lingkarang pradesan sambil ayem tentrem atine kating sambil amungkul mengoling tetanin kalau mongso ketering bulu waktu ning bumi sambiang sumbelung dipeni-peni rojo peni guru bakal guru datim yang glondong pengarmarem kata kauling sambiang inga rojo koyo maeso sapi mendo bebek mendo sapanunggalanipun yen wansirin wagelaring pangonan yen to dalu sami wangsul marang kandhangira tansah binagi sowan-sowan rarejo tepi saking durjana mila datang mokal tanono kandhang kang nganggo palang lawang kanginan singan labet saking katentremaning praja ngastina jembar jajane serotan jepedur kuku seturado kuncarane tebi samyo tebiung celah samyo mangelung buten karono ginep geng barang murko tuhu karono kiyung yun mering pepoyan ing kau taman kabra bawan tentu ngeling rojo ngastin menang aja julu sangga prabu dridono iyo prabu joko pitono iyo prabu angin dari suto iyo terima mangsa ya sang Prabu Guru Pati menang aja jelo sang Prabu Dridono nalindro kang minungka mustikaning para prajurit tumraping para Kurawa menang aja jelo Prabu Joko Pitono madeng nalindro wiwit maksi Joko deringa mengku silahing ngakromo jajolo Prabu Guru Pati kang minungka ratuning darah guru anggen dari suto terdaipun dewa anggen dari putra kuringing mijil pembayun nalendro gung binurasi terus nomering poro kawlo dasi lambeng pengadilan nintaki dono siasat somo pido dono dendo liritan ambo kapi lamun sampun kapi dono garwa putra kadang sentening raja biyen dawat kami wantun damel risaing negari mriku nampi paukuman mring jejeging adil bebasan
kawula liting karang pradisan yen tu ageng lelabetanipun pinaringan ganjaran ingkang sak murwat pinujari sajuga sang nata lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana pinari piting ing sarwerna liman babut pramudani sinebaran sari-sari ginanda wedha cepat kasuri mangam babar gandane sirna kamanungsane pindhane kaya dewa kang ijo wantah panggeraken para banjing manggung ketanggung Joko pangloro-loro tinggal melo-melo sesinuman kuning bering pakulitane rombi-rombi busanane kating samya mengker-mengker payudarane ingkang hangrak itu pasing noto kibahnya dalang saunggaling argwaliko larbada kencana kating mas bukur kencana dwi panggung ing sarwarna lasin tento ingkang kepareng ngabiyantur ten ngarsanipun sang noto prangka dalem ing astine ing kepatihan palasa jenar nggih kepati Haryo Sengkuni Yopati Anggendoro Yopati Sri Gantalpati Yoreginopati Haryo Suman senajan sampun kladuk yuswane kepong perut kuandane nanging tetelo pati kinasih tumraping sang Prabu Duryudana besanipun sang pati Haryo Sengkuni mengeraken rawipun nalindring kadipati ngawonggo nenggih sang adipati Karno Basuksena iya Raden Suryatmojo iya Raden Suryaputra rawipun sang adipati Karno mengeraken pojongga ing pertapan sekolimo nenggih sang Resi Kumbayana ya Danyuwang Durna ya Pandhita Joko Pandhita ingkang gentur tapane manteng semedine luhur pratane kuciwane Danyuwang Durna sengsem karem ngemuli pring dayaning angkara murka kasambet pisanipun Raden Kartamarma konjem konjing perti pisanipun tanti aya puspita ingkang kasunganing surya mengeraken para bungga praja jejeran derang kebai pisuanan berdenggul sambung rongkorep tidem berwanem tanono berewarang alisi samirono datan wamparoning kekayun tanono banging kapiarso namung santri ngadi gending mah panding masan panding jalengreng panding jalengkering imbal lir mondol kewasing pananggilan Oh,
Palungkon lakuning lekas loge tolino tenggitung
Diono Sirman Doyo Mandoyo Sekare Kapitaning Surya dining wang kowo somambur saking sa Riro Risang Risang Segara Nalindro Lelo Lelo Risang Sekarang Nalendro Sumeng No Satwas Moro Has Moro Divo Divo Tani Dewa taning sumeng no holo o i Sang Naranata Alon Pangendika Koso timbul marang Pratiwi lali saban duratan angguning sulenggah ono ngursi gading dampar kencono kabar mulo kados piswanipun begeni romani rosun biji mangar sungkati paran bawardane paman
Paman Pati Haris Ngundi Paman Nampi Pangis Nipon Patukong Ger Raraja Piswan Kulotan Manggi Pambengan Setunggal Menopo Ambo Bila Menggali Lepat Swanipon Kang Paman Badhe Kapotongo Sumangga Jangga Kapronga Sumangga Talingan Siang Bantara Ratina Mangca Sewedung Dada Dodong Ngger Anak Prabu Ngger Naja Gladwati Kadura Nampa Paman Ngaturaken Dusraja Sakit Kula Sloka Kinaga Kumandalika Naga Werdine Kula Kumandha Tegese Galak Leko mandi galak gale sarpo mandi Nora bakal nyut marang pendite dewi Ogom rojo mati Klodagen rojo dendo Klodagen adil pangapuro Muri tentrem kesangipun Paman Pati Haris Ngundi Yeng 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 Ngaturaken kuing panuning kang datan popin dan saking singkat darmani pun anak Prabu ingin rumentak kang paman gir parang ingin paman ngaturaken sembah bangti konjuk sandaping mopoto gih betenamung ujwa sendiri pun ingin putro katur singkat diko paman paman Pati Haris Ngundi Dat kapundin dadosaken rat daging kayuanan kejawi ingkang menika nggir sewanci-wanci wonten dawuh kang paman ngelungaken jonggo kula nilingaken karno lenggah kanthi sekeca langkung rin paman mangke to mangke kakang kakang adipati karno raipun jenganti kowe ingkang raing ngaturaken kasugengan So ngaturaken perembagi pol kami konjuk mawan tuan tu sandaping mutu kalengking kalinggo gamur dosi ponokramani pun yai prabu ingin rutak roko pori ngamong go yai mutu namung mujo muji pangisri pun ingin roko kantor dateng yai prabu dat kapun di wontering mustoko Kinalungaken jangga kapukraken jaja mimbono katentreman. Mboten namung ngandani katentreman tumrap pribadinipun Nyai Prabu. Mugi saged amimbu katentreman tumrap Praja Ngastina. Kali saking sambi kala menika pamuji kula, Nyai Prabu Yai. Aturaken nggih panuwun Kakang. Sumangga dipun sekecaken anggilunggah. Mboten namung tansah anglungaken jangga. Roko poro tansah nilingaken karno kawula nonton. Bopo merembahan bopo. Repon bopo merembahan turning mutro ngaturaken kasugengan. So ngaturaken merembagi pol kami katur bopo merembahan turno. Pocok pocok. Lole lole beli guduk monyor monyor manuk prit gantil buntute kiso. Kandeng-kandeng tumpang meripat kula pandeng saya dangu mboten kiyat nger kandeng-kandeng tumpang pipi yen kula pandeng saya dangu saya marah ati saya marah ati nampi pangisripun anggir Prabu Durdana Rarjo Pramtaripun kang bapa ing sukarima mboten namung puja puji pangisripun kang bapa katur dhateng paduka nggir anak Prabu nggir kapundi wonten ing ustaka Dhani katen termanggu Inggih Mboten namung dayani Katen termantung prapanggir Prabu nanging Mimbono kawibawan Mimbono kemakmuran Tumra Praja Ngastina Kali saking sambi kala Pucuk-pucuk Dipun sekesaken Nanging enggak popo Inggih sampun Sedoyo sampun mboten kekirangan menapa menapanipun Sampun cuma habis Kang Bapa namung tansah ngelungaken jangga kula nilingaken karna. Nah, menika. Menika nggir, anggir Prabu Duridana. Lole. Garuda Marma Kanthi Rajo Biswani Syadi. Kawula nuwun. Nampi sabdanipun Paduka mboten panggih pambengan setunggal menapa parang wingking rayi ngaturaken sembah pangabdi konjuk.
mawan tuantu sandaping pepodo Pangis ningsun moro dagi tampan unu jenadong tan kali kapundi wantri mustoko singgung dado saken jujimat swansi-wansi wonten dawuh lotan sanglungaken jonggo kulonilingaken karno kawulono non dara sat padhaning sun tumiling mangu plati pos pitomin temenda kan parani Om Midrering Panon segar parasi ki menyuteng tias boyoto satu kromo laning kalanggian gelar padang mun carati non lirik goneng surem soro tetan padang Gegonang surem soro tetan madang kasolan macari ngeporo nami gegonang Yeah.
kapareng pamit-pamit pasang keliman tamu. Bisinabut meringu dino tino bino meringu asaring bedorodul. Ya Haji Prabu. Kita gunung bojo tahun damar sasin janur gunung. Kok ketinggalkan dengarin. Nimbali dateng poro kadang. Yen kula tingali praja ngastina tan wonten rubedanipun. Menapa mali wewangunan ketinggal majeng. Wiwit kita praja dumugi wonten karang pradesan. Pranyata ketinggal sengkut gumregut sayek saya kabdi nggihipun kawula samya ngangkat karyaning praja yai. Yen to sanes wadi ajeri kawiyak kababaring kathah. Keparengane ditalinganipun raka mring awangga tansah ngelungaken jungga. Kula tansah nilingaken karna Yayi Prabu Durjana. Menoping dados parengipun monggo Kang Paman namung tansah mundi dawipun paduka nggih. Menapa ambedha praja mboyo putri. Ingkang Paman namung tansah siyut ing gati sawe guing diri. Aja-aja. Menapa badhe ngersaken wejangan ingkang enggal nggih. Rapalan sastra Jendra Rayuning Rat sastra cetha pangurating diyu minal konal gajah barong mlirik merkitik deleng geseng nejungi wong tok mati jimat kemat keong buntet penjalin petruk buntut kadal sawang duk bledek untuk bledek ojo pojol plastik resek. Nah sampun kula cawis-cawisaken nggih kantun monggo nyuwun dipun bengat dinten menapa ingkang bapa namung tansah nyametaken kalian piandel yang ngampuh. Paman pati harus ngudi paman. Kula nuwun dawuh paring pangandika. Kakang Adipati. Kula nuwun dawuh sabda paring pangandika. Monggo kepareng lumajeng sawetawis badhe wawan pangandikan Kakang Adipati. Kula tenapung ngestaken dawuh.
mustikaning Nalendra Dhamma. Lekaning Dias Sinaram Doyo Amarto. Bawanipun kadang ya Prabu. Monggo sampun ngantos kagungan rasa ngurugi. Tega larane mboten tega marang panine. Sami-sami putra mantu saking Kadipaten Mandaraka panjenengan boyong kadang kula Banowati. Kula menika amondongi diajeng Surti Kanti. Banipun kadang yen panjenengan wonten kula tenteng wajib raka para ingkang badhe damel pemandang liripun lumampah wonten wanci mangkelon raka para sagedha mapak obor sewu yayi. Dadosaken kauningan Kakang Adipati. Kula katembe nyumpena. Lho. Nyumpena menapa Yi Prabu? Wonten salebeting pasumenan ngastina wonten tirta bandang tampi sangkan ngendhangaken Yai Ratu Banowati kalian Bapa Daniwang Durna. Monggo menawi saking petung kula pasumenan menika wonten tigang berkawis Titiyoni Gondoyoni Puspa Tajem. Werdinipun Titiyoni pasumenan wandi sonten nang panggodanipun jim setan perkayangan ilu-ilu Banaspati nanging kelebet impen pangguran kemahpun yayi. Menawi daipun Gondoyoni maduratri dumuginipun karana sok ngumbar gagasan pramila kegawa kelu panggodanipun kadang mapat kalima pancer supiyah gamarah haluamah lan mutmainah nanging upami dawah Puspa Tajem nembe pasumbenan ingkang sejatos. Nyumpena awon badhe wonten lampan ingkang awon yen nyumpena sae badhe wonten lampan ingkang sae. Pramila Yai Prabu anggenipun nyumpena wancinipun wanci menapa? Enggen kula sampun wonten sawung ingkang glurukku kira kang oceh ing madaning mandir. Aduh, ketiwasan Yai Prabu. Marap pamuring sumo sinong maya sinong maya winadenga sapi sini pantalangeng kalepo pambukaning parana talen saking
saking liyem layaping ngaluyu. Sopeng rasa jati kaget penggaripun kakang adipati nonsi mujahi miturut ngelmu titer nyong menonemu bayi menikah say badageng rejek ini pun nyong penomeru serengengir bulan say tundunipun badi nyumurupi dateng kamukten nyong penuh adus banyu budak menikah amon badi nandang rogo utawi nandang sakit ngimpi wudho tundo narko wirangan lagu wonten masuk menahan ngastino wonten tirto bandang tanpi sangkan ngindangan kening bok rantu Banumati kan bopo dandang durno penyokro bawa kulo yaji ngastino badi wonten pacoban cautawis tesi wonten sesam betani pondani keng garwo dalah keng paman yang pertapan sukolimo kakek trisang kapirang ngurinanggul ki nempit nempit dosang renaning bawono yo si tukang malang ati ngastino badhe wonten pacoban wonten pacoban awit wong seneng orang kurang mengalem kang orang seneng orang kurang penyajat mung wingkang remen kan panjenengan daya paugeran Ngastina sae tindak tandhipun Yayi Prabu mboten wonten amonipun ingkang mboten remen kan panjenengan saking pucuking rambut dumugi jempolan sikil namung tansah ngopadi wonten pundi apesipun Duryudana wonten pundi awonipun panjenengan milolos pangandikanipun Parinasis wiwit tedal dinten menika kedah ingkang prayitna Yayi sak bejo bejane wong kang lali isi bejo wong kang eling lan mas podo yitno yuwono yen leno keno sabendang tan wonten ing karempit menapa pangandikanipun paduka mugi saged srana pemadhang tumrap kula paman Aryo paman dawuh paring pangandika ngger saged derah ngomong mboten paman blas kula namung trimo rebah-rebah pisang cara tiyang manembahipun monggo menawi nyuwun keterangan kalian ingkang pamaning Sukolimo kemawon tetingalipun kakang Durna kepengin matur ning ewet penggalipun awit wonten salebeting parapatan agung menawi ngawontenaken parapatan kok mboten dipun dawi kinin matur lajeng mujur atur menika dipun wastani kirang trapsilanipun bopo perban bopo kula wonten dawuh nggih kados pundi saged derah pasumenan sae lan awonipun menawa mboten nah gampil mandhar pemanggi kula menika kosong wangsulipun sampan dito kang karya wangsit Oh
Resang Pandhita kang akarya wangsit. Pindha kumban pengajamri songgir rembugan iku sing aso mawon sing tematak tematak alon-alon watone kelakon napa malih kula niki pun kondang pendhita ampuh pendhita Suging Ajijo Kawijayan Guna Kasantikan boten-botenipun ngastina menika badhe wonten rubeda menapa-menapa waton praja ngastina tesi ketunggon Danyuweng Durna ngastina tata titi tentrem gemari palojinawi wonten-wonten rubeda menapa-menapa. Loko binten kan pandhirepun Kakang Adipati. Saged mawon. Kang Roko ing awangga niki nak mung dimati. Wonten kulino petang-petung. Lah menawi kula amben dinten cepengan kula primbon, primbon, primbon ampuh. Petang-petung perkawis pasumenan wonten. Wong boyongan nggih wonten. Apa kenang etan, apa kenang idul, apa kenang ulun, apa ngalor, saged. Boten mung ngitung wong boyongan, wong barang gawe. Ngilari naga taun, ngilari apeseng taun. Ngilari karo nak asing wong tua, wonten, wonten. Daupaken bocah, Sri Lunggu Dunya Larapati. Saged. Sing penting aja petungan gotong kliwon. Pentungannya yang secara primbon kula mboten kangge, mboten kangge. Niku pentingan yang jauh. Wong Durma nggih ten pentungane. Menawi mboten pitados takon Bu Sitas. Nah, niki niki. Niki layane teng pinggir kula niki sing gampang. Niku menawi mboten pitados. Awit kula niki anggenipun nyepeng primbon niku primbon ingkang ngampuh. Lho, dados ngestina mboten wonten rubeda menapa-menapa. Mboten, mboten tentrem mawon, tentrem. Kula gambaraken tirta bandhang tanpi sangkan. Tirta niku napa tirta? Tirta niku banyu. Nah. Ngendi papan ngendi dunung anggerake banyu ning gonan dur dadi subur. Gelegek, gelegek ngombe banyu. Niku sing marekake dadi subur niku. Pundi papan pundi dono ngger kata banyu nih dadi marekaken subur kenandur gitu kul disebari wiji dadi dadi ngerti tanduri ini ngerasi dadi tanduri ya lah wonten dadi dadi cara sabine parokaken mawon ngger kira-kira orang mau berdi tanduri nanti gue diparokaken mawon. Kula nggih pun gadah bibit. Bibit kula nggih bibit ampun ning wong ora ditawa-tawani arep maru ya ringkuh. Tawani ya Ki. Kaki sinten wong sengkuni kok Ki. Niko dados ngestina subur makmur jibar sipur. Boten-boten rubidu menapa. Ah, boten-boten. Nanging kok ngendhangaken ya si Ratu Banuwati. Dalah popo dan yang dulu. Lah niki niki. Selumeng bumi syukur beng langit. Nalendro sing kagungan garwo prameswari
ingkang sulistyaning warna kados Banowati mboten wonten. Nggih kathah Nalendra garwane ayu ning sing ayune kaya Banowati ora anak. Banowati menawi kula tingali mencorong kados widodari Betari Suprabo. Suprabo. Mboten mung garwa Ngastina. Mboten ketang mung mban-mban Ngastina niku menawi mboten pasuryane mencorong ora kanggo. Jenenge sing dibeto sing mencorong-mencorong. Sing nom-nom dadi anggere kira-kira umure wis 50 taun ge pensiun. Mboten pensiun ing pensiun. Nah. Kados perkawis negari Ngastina menika kagungan garwa prameswani Banowati niku kados ketunggon widodari. Nanging pasumbenan ngendhangaken panjenengan. Werdinipun menapa? Nah. Tentremen Ngastina ketunggon kula. Dasar menapa kula matur kados ngaten, Nger? Panjenengan sampun midhanget menapa dereng? Kurawa seniki pun boten gadah satru. Wiwitra miningking dados satunipun kula menika rak Pandhawa. Ngamarta sampun tukul gelagah pengalang-alang sak dedeg sak pengawe. Werkudara dados gajah. Kembar nakula Sedewa dados kancil kembar. Kancil jene kancil seto. Janaka nandhang raga utawi nandhang sakit. Puntadewa dadi buta. Nah, Ngamarta kewalat. Ngamarta awit boten bekti kalian guru mana nih Ngamarta menika nandang pak gebluk di kenageng. Nah menika hoa hoe Yeah.
kacarita Danyuwang Durna. Pandhita Wasis wicara ujar becik ulat manis. Sejatosipun Danyuwang Durna pandhita ampuh. Sugaji juga wijaya nanging kujiwanipun. Remen lampah Dura wicara. Nongkang Kisrana ambombong dateng penggalipun Prabu Duryudana. Boten jumbo anggenipun derah pasumenang. Wargi nginang durung ngantos abang keca dringatan sing sabda pertolong tungka gegering pasrakan Jawi. Wonten dene wagengipun sak Prabu Tosiwi saking negari Jong Paharan. Utusanipun Prabu Haji Jayadiningrum miwah Aradin Jating Sumo. Degya tenung turangga maya. Mancat pontoniti damel kagiat ingkang samya mulat. Gece-gece wali gece sadha citan wali kobra. Ihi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 h
amit-amit pasang keliman tapi sinabet mering uli dino dino bino mering tula sering bedoro. Oh lah lah senemun kula tepi saking negari Jombaran lopun tegyo tenung turonggo moyo beranipun Gusti kula Prabu Haji Jodiningrum Swarwan terkarsanipun paduka sinipun Dridono pareng menapa mboten murdake munggah ponong pandu pang inggih ngesto agendau tidem prabawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan tan kuciwa manis ananggep sri nateng dalu agelar mring cakrawala winulatangelangut parandene peksa kebegan saking saking ngeturanggana kang sumiwi saking kengetoran gono kang sumiwi oh waroto tanpo selo waroto tanpo salo Prabtoko gelabris lana lagunin nawanun sewu kulingkeng sowan sinipun podo kantira rejo biswanmu atur mengarep
tegeyo turongo moyo inggi tenung turongo moyo soko negoro Jombaran leres pranipun Gusti kulo Prabu Haji Joyo Diningrum bekti kulo kantor sinuwun banget panarimaning sun pangestuning sun genti tampanun kulo tampi kulo pun dindadosaken radaging kayuanan yo monggo-monggo yung atur mung arep saka Jombaran ngaku degya tenung turangga moyo inggih panjenengan sinten Patih Sengkuni derek nepangaken nggih Gusti Patih ya wis ayo aturake ana wigati apa wonten wigatos ingkang sumedya kula aturaken dhateng Nalendra Ngastina Sang Prabu Duryudana aja nganti kliguna ta gedhe kedaluwarsa ngaten sinuwun negari Jombaran menika negari sugi bondo dunya Mas Picis Raja Brana nanging kuciwanipun gadah Pangeran Pati ingkang kekasih Raden Jati Kesumo dipun sengkakeng anugur gentosi kulungganipun Prabu Haji Joyo Diningrum dereng purun purun dados Nalendra menawi sampun polo kromo lanjur yen sawise mengko bisa polo kromo boyong putri mendi ingkang dipun tresnani kalian Gusti kula menika sanes endang atmajaning pendhita sanes widodaring kayangan nanging garwa paduka Dewi Banowati murid dados garwanipun Raden Jati Kesumo ning kepengin nunggang kereta kencana jarane pendhita Durna kepareng boten kepareng badhe kula suwun. Sariranipun
Raja. Adi Juni kula nyuwun pengayoman Adi Juni. Ger kula nyuwun pengayoman. Niki cetha buta ning buta owah. Ratune ya ratu owah, jati kesumane ya bocah sing ora genep pikirane. Bapak Durna. Nggih. Sampeyan anggenipun derah mboten trep kan kahanan. Pripun Kakang? Mulane ampun cokane ngayem-ayem. Ngendikanipun panjenengan ngastina tata titi tentrem. Kathah toyane jere malah subur. Nggih nandur tukul nggih nyebar wiji dadi jere ana sawah urung ditanduri kon marokaken barang. Ning nyatane kepripun iki? Sampan malajeng dipun papanaken wonten gedhokan keng geret kereta. Pocok-pocok kapan? Ampun. Kae mesti anu buta gemblung, kae buta gemblung. Kula wau anggenipun matur niku anu dereng rampung. Dereng rampung kados pundi? Sederenge Ngastina tentrem niku nampak goda, goda. Niki goda niki, goda. Arep tentrem dadi anak goda. Wong mukti godane mati, wong bejang lakoni cilaka mulya pitungken sengsara. Arep subur godane ngene iki niki ngrasani banu mati. Sampun, sampun, cerewet. Tuwa-tuwa cerewet. Derae mboten trem. Bareng napa mboten Prabu Duryudana kados pundi Kakang Dipati? Nggih, Yai Prabu. Kula sampun tanggap, Yai. Wonten malih kinarya palupi Surya Putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadange Riyandaya tunggil ibu Suwita mring Sri Kurupati Sawita mring Sri Kurwati. Wang sukma mesti kan ing jagat raya dipethul jagat pramudita. Tenung turung gamaya. Panjenengan menika sinten? Pripatmu jimbring taninganmu. Dipanti Karna klebu kadang merdane Yai Prabu Duryudana. Panjenengan kadang merdanipun Prabu Duryudana. Lajeng anggen kula badhe mboyong Banowati karo Pendhita Durna kepareng menapa mboten. Dhe mboten kepareng badhe kula lintu Mas Picis Raja Brana Bandha Bandhu Dinarupia. Hai Mas Picis mboten kersa nggih badhe kula sewa sepinten sewane Pendhita Durna. Pripun Kakang? Sewane sampean kene dadi turangga pinten? Sampean maning lagi wedi-wedi malah yen panjeneng kowe nganggep Banowati kuwi mau wanita Tono Susilo aku sing nyebut ora trimo Banowati kuwi mau garwane Prabu Duryudana garwane Yai Prabu Duryudana kang wajib diayomi saya-saya Pendhita Durna Ngastina kuwi disembah-sembah ana Ngastina diajaji ana Ngastina dianggep kaya jimat krungu loko malah ning Ngastina diajaji ning Ngastina disembah-sembah di gawanan negaramu kok dadi turangga kon geret kereta manut mawon kin malah dilebokaken gedhogan cacak nerendeng ampun mangke mblegudu mangke ampun bareng napa mboten wis dolan orane yen kowe wani tanding karo Dipati Karna. Metun jaba yen bisa ngasorake juriku. Kena kowe mboyong Bapak Durna lan Ratu Barwati. Monggo medal jawi mawon.
Kaparenging ing paman nyuwun pamit madal pasilan nggih. Bapa menika apa? Kinger. Ampun wasemlang dipun ayomi panjenengan. Nggih, nggih ampun. Ampun ngantos enten wong tuwa nggo dolanan karo buta tegya tenung turangga maya. Tarto marmo. Kawula nok-non. Aja kaya bocah. Sikep gaman pirang-pirang peperangan aja nganti ana denawa nyenyamah asmane. Jai Ratu Manawati lan Bapa Dani Kangguru. Sampun prasta Bapak Duka pareng wingi ngrayu nyuwun pamit madhal wasilan. Kandhane kang sekar gaduh. Puspa lulu sekar dining hontariksa Kalintang ban hambung sira Paripurna sabdane Sang Sri Naranata. Wikawiku sabda Brahmana Raja. Sabdaning Ratu Pandita sabdatan kenging Wolawali pindane kaya Gangga Kresna Prawita Sari. Gangga araning Tuya, Kresna araning Jemeng Prita Sari Glansang Sita. Jil tumedhas ing kursi gading dampar kencana. Kondure sang nata gumleong candrane kaya mendung kesamparing angin.